aduh, iso mbok sagro. Ajur iku, Mbok. Ajur tenan mbok tatapno. Ora iso ajur nek ngene iki, Nduk. Lah kok ngono? Cara HP ngono weton HP 3310, Nduk. Oh, dibantengno tetep ora usah ya, Mbok. Oke. Okay. Waduh, balungnya pada kemlotak, Mbok. Kelotakan ya, yo yo. Ayo, semangga. Dipun aturi setunggal gending langgam liwung, monggo yuk. Good.
Goni ya. Ayo bayangin. Jolo lho wowo kok iso. Iki sok dompet. Heeh, sok dompet. Aku mau yo, Mbak. Aku njaluk kuwi sing abang. Eh, sok dompet nggo kenang-kenangan kok iso. Iku lho, Mbak. Aku dimingi-mingi dhuwit tatusan dong diweno iki aku. Wah, cah wedok motor duiten yo kowe iku kok iso. Aku dicelak-celok bloko. Zaman saiki nek ora motor duiten ora payung. Hah, ngono ya, Nduk. Eh, Mak, mulih, Mak. Jo mulihke, Mak. Apa ning ndi, Mak? Ngantuk jabang bayi mak, mak wong sesuk minggu kok ngantuk le mak, mak kok iso. Sesuk ora sekolah ya, Bu. Putu nganti kemeringit ngisor dhuwur ngene kok iso ora mbok tunggoni le mak, mak. Kok ngisor dhuwur? Sing ngisor ndi sing dhuwur ndi to, Mbok? Ya Allah Gusti Le, Nduk, Nduk maksude rambuté ngisor dhuwur kemeringit ngene lho, Nduk, nganti pucuk-pucuk kemeringit kabeh ngono lho, Nduk. Eh ngono, berarti ana rambut ngisor pucuk-pucuk iki rambut ngisor to, Mbok. Sing dhuwur iki dhuwur bon-bonan maksudnya. Iya, iya. Oke, langsung aja dicapcus lagi, digoyang lagi. Permintaan dari yang samping ada apa, Nduk? Tresna Waranggono juga ada, wedhuse mau pamundutan dari Papa Erna ya. Oke. Langsung aja dicap jus, dipanggil kembali bersama biduane sing durung nyanyi. Bersama jeng Irulia Cilik Dewe. Oke, Irulia Cilik Dewe. Seneng ku ngalah dah. Ayo njak, perenjak. Nyanyi apa ndok? Ngateke cilik nek omongane kuwakean nek cerewete ra karuan ya. Dia goyang apa ndok yuk lagune? Sing marai cerewet mbok ya. Oke, yuk ora diwarai wis pinter dhewe ya. Dadi wong tuwa ora usah dadak marai tak kandhani. Heeh, Mbak. Balek dhewe. Ayo. Jak nyate ya, Mbak. Nyate? Nyate apa, Dok? Nyate wedhus. Nyate wedhus ben ora duweni lara darah rendah ya. Oke. Okay. Langsung aja dicapcus ada wedhus bersama Jeng Irul. Mangga, yuk. Mangga, Mas. Tarik cai. Oke. Yuk. Ndi? Lah, wedhus kok semono gedene. Wedhus berok ya. Iku dudu wedhus, Mas. Bulus. Bulus pakanane tebu ireng. Yuk, mangga. Rupane kayak tebu ya, Mbak? Iya. Yuk digoyang ada wedhus, santai wae, Bro. Ojo nesunan. Bos pupuk purek tenan. Oke, sekali lagi diucapin selamat malam Kalong Bayan. Semoga tetap makmur selalu ya. Amin. Oke, goyangi bersama Wahyu Manggala. Gaspol, gaspol bro. Blayer, blayer. Production Badros Audio Sound System Jono Jono. Oke, juga spesial buat pasukan goyangnya, pasukan sawer Teletubbiesnya. Timbang atuh. Oke. Okay. Wedhus ndak mikir sugate. Mending tuku sate timbang tuku wedhuse. Mending kendaan timbang dadi bojone. Mangan sate ora mikir mburine.
Aku nek ora melok rene ora uman iki engko kok iso. Aku goyangku sesep dhewe, Cung. Sabar, Cung. Goyangku katek ngene-ngene ora mbok sabar le, Cung, Cung. Jabang Bayu. Hitam putih ditunggu dulu, sayang. Oke. Oke, buat si cantik yang nyamar ya. Nyanyi, Mbak, nyanyi. Langsung aja permintaan tadi ada bonus dua buah lagu ya. Terus Tresno Waranggono karo Hitam Putih ya. Langsung aja dicapcus dulu ada Hitam Putihnya. Yang mana bro? Bersama si Hitam Manis tadi udah nyanyi apa belum? Belum. Belum. Cing Ega Nada Lia. Langsung aja digoyang ada hitam ada putih ha, buat anda semuanya. Langsung aja tarik bro. Yuk. Dagang aku entek kari iki bloko, bro. Dagangane kari iki. Yang hitam. Pacarku yang pertama. Dia tampan dan kaya. Dia manja padaku.
aku. Eka, huye. Sabar, sabar, maju, maju. Sapa kui? Pacarku yang kedua. Masa sih? Juga tampan dan kaya. Cinta mati padaku. Tiga yang lagi. Let's go! Oke, Gaspol. Hey, Brigitiu. Oh yeah. Wahyu Manggolo, player, player. Cebrol, cebrol. Eka, iya. Eka, yang hitam di Parani. Wahyu Manggolo, Gaspol, player, player. Yang kedua.
sak lagu ndok, karo ngranti rawuhe Gusti Putri. Digoyang pamundutane mau dari samping ada tresno waranggono. Bonus e, Mbok. Iya sayangku, pangapunten ingkang kathah, kawula sak kanca nyuwun pamit. Jalaran wedalipun sampun dalu. Mbok, jam terbang. Yen to ana lagu-lagu sing durung diaturi, mengko diaturi wonten dagelan nggih Pak Bu nggih. Yuk langsung digoyang ada tresno waranggono. Bro, sing nyanyi Anis apa pesek, Bro? Anis, Mbok. Mana to jungguna? Mbak Anis, sekali-sekali ya Mbak Anis ya yang nyanyi, oke. Silakan maju, emang urung nyanyi ya, Dok? Rapopo, dobelan, di awan urat dobel ya. Walah, kerian yang ngantik gosong kabeng ini ya, Dok ya. Wes dikuat-kuat no, Dok, nganti suro ya, Dok ya. Oke, digoyang lagi yuk. Langsung ditancep ada Tresno Waranggono. Tresno karo artis-artis Wahyu Manggolo. Karo Waranggono-Waranggono Wahyu Manggolo. Apa bro? Dalem? Iya bariki bro ya, lemang tak tari, tak tawak-tawak no, nanti aku tak nyoh-nyoh no mo. Oke sayang, bariki. Ono susulan ada kebelet nge dari bos Kubuk Garuan. Juana selamat malam. Dari bos kapal. Oke yuk digoyang Tresno Waranggono. Tadi yang dari Telaga Wungu. Bos Kawi. Urung, Dok. Lagi ini Suramadu, Mang. Suramadu. Lagi muntup-muntup, Dok. Suwira tau ketok, Pak. Bareng ketok ora ketara kok, Dok. Tambah ireng kok, Dok. Jereme nyawer, Mang. Iya, heeh. Aja kuwatir pokoknya ya. Bang, ono biru.
Oke, yang penting happy bro. Kerasa wis sewindu nggonku ora ketemu hatiku rungu suaramu aku mung bisa ketongo warang kono sing tak tresno muga bisa urip tentrem mulya. Spesial buat Mas Pendi ya. Yuk langsung aja dicapcus. Ya. Bonus tambahan si Tongkas ada kebelet dari Bos Kupu. Sing urung nyanyi Mbak Ulan. Sing urung nyanyi Mbak Ulan. Iki mau ancen jalukane sing diincer Mbak Ulan ya, Dok ya. Iya, langsung aja digoyang. Yuk monggo Mas. Oke, ada kebelet bersama Ceklek Ratugal Cendek Trembel-trembel Jeng Wulan. Oke, Eka. Eka, oke capcus, oke. Digoyang bersama si hitam manis ya, Yuk, monggo karo ngeranti Gusti Putri, monggo kulaturi rawuh wonten Taman Sari nderek Langan Suka, monggo. Ayo, Dok. Monggo. Bonuse kagem ibu-ibuku sing do kebelet ya, Dok ya. Heeh, Mbak. Iya, sing do kebelet istirahat sih. Yuk digoyang lagi monggo, Mas. Ayo, Bos. Wes. Pripun, Bos? Piye? Pri apa kamit? Priae. Ato nyedak rene kan mepet to tapi si ilir liri ben gak krungu tetangga kanan kiri di aku ya wis nafsu mengko bengi aku jalo iku otot balongku pada kaku yen gak ngono ora iso turu. Eh
atine wis kadung kaya ngene cha wis mendhang kaya jepite sandang wis dusel-dusel ayo del nang jero sana sana Dewi nyuwun pamit karo piyayi kalung bayan kabeh. Sesuk tau